Anyar iki mau judulnya napa to, Pak? Iki ora ro. No. Mengkenjeran. Oh, Iki karyane Semarangan. Nggih. Piye krungumu piye? Kula klentene aduh segere nika. Aduh segere. Tak kira ngoten. Padahal kaya sau gletak niku. Suwe elok suwe. Suwe piye? Tek kutek tekmu tek tek kutukno tekmu tek. Hai. Heeh. Mula kowe langsung tak unggahke mergo kowe ndek utang, Cek. Utang napa? Napa dik 500 mau? Rumangsane njaluk lagu sesiduman kon bawani kowe kok. Oh, ngaten to? Iya. Oh, alah. Sing dipantau saka ing Australia. Bunda Ayu, Rahayu. Nggih. Iki akeh banget lho lagon sing tak tumpuk kaya ngene iki. Lah iki utang lho. Urung iki bayoh enek sing ngekeki apa iki? Antangin. Wah, ngerti ae. Yogane dong krik-kriken. Ha iki Wilujeng Enjing Pak Dalang panggih malih kalian warga dusun Jogoliwon. Ketujuh kali mugi-mugi wah, mosok wis ping 7 rene. Nganti lali aku. Lah jenengan gadah ujar terusne. Ujar apa? Umpamane tanggap nang kene ping 80 gratis pisan. Ya ora. Ora krasa kok wis ping 7 ya. Heeh. Ping piro? Lek ping 4 berarti sok ben nganti ping 7. Oh, butuhi linge ping 4. Kula nyuwun gending, pangiling-iling wis meh rahina wis katur kanca tani gugur gunung. Nggih. Gending menika kula aturaken kagem dusun Jogoliwon. Kagem Pak Dalang matur sembah nuwun saking kula Yudhistira menehi Antangin. Matur nuwun. Dumke niki didumke rata ngoten lho. Heeh. Iki mergo situasine apa jenenge no ngecek peralihan musim hujan ke musim kemarau. Pancaroba. Yen cara Jawane ya mediding. Mediding. Zamane mediding opane. Ya. Iki mula diaturke sing nampa dhuwit gandeng awakmu, mula kudu apal lan kudu iso ngaturke lagon sesideman sak bawane. Bawane abet iki. Lah nyapa abot? Lagi abot 500 kok. Heeh, abot tanggung jawabe. Kula dum kalih Manohara 100 nggih. Yo ngatut ya. Heeh, ya. Ayo Mano. Saged iki katur Bunda Ayu Rahayu. Heeh. Iya, entul. Niki nek mlampah ngeten niki semret apa mboten? Nyapa ngono kok iso entul-entul nyapa? Keganjel. Tak kira ngidak telek. Ya ora keganjel ki maksudnya nek ngene iki lho Mas, nek mlaku mak senut-senut. Isane Dolope kae. Kowe DC gogo e. Lho aku ki kangen Mas ora ketemu kanca-kanca. DC gogo e. Cium. Ya kudu ya ayo. Wah, kok puguh? Kenekno ndek tak gipno Ate guruh iki. Kene kabeh kene. Sayang sik. Sing ngendang kuwi lho pengen. Sing ngendang wis mapan kuwi lho. Sayang sik. Diperkosa. Nah kuwi Sayang sik. lho kuwi genah mapan cah kuwi. Wong ki seneng ayo banci kok. Inun sebelah iku lho, Inun. Kuwi ndek iki ngrasani karo aku pengen diambung karo banci ngono. Liwat dineh iki. Sebelah iku lho. Nah, kuwi. Salim sik tadi rene. Ambung. Ambung, ayo diambung. Ngadeg. Nah, walah. Kowe tok pengine tenan. Ora kene. Manohara, Mas Wit. Kabare pripun, Mas nah, iki Wit? kelangenan iki Mosok tak ngene. kelangenan. Mas, Wis, kabare pripun? Pak dosen iki. Kok ngejak engkol lho kok ya. Ambung sik no. Ambung. Mboten aku nek karo Mas Wit tak anggap niki Pak Deku dhewe. Pak De. Kok isih nopo Pak De yo. Aku fotonen Mas, engko ben diedit neh. Iya, Nganu ngapunten aku udah kenang-kenangan lho. Kenang-kenangan Mas apa? Wit. Lah niki lho. Apa? Lah niki lho ngapunten lho nggih, ngapunten. Endi to? Ampun sah disanjang tiyang. Apa?
kula gadah nganu napa niku kenang-kenangan. Kenang-kenangan apa to? Iki barang apa to iki? Foto. Kok barang apa iki lho? Iki menungso kok barang Lho, apa? kula gadah kenang-kenangan kali Mas itu diomongno sapa lho. Wong ngerti aku iki ning Hotel Nirwana no. Masya Allah. Nah iya. Nah ngedit ngantek lembu dasku ilang kan. Sampai nuwun sewu. Pak Dodo iki klangenane ngene iki, Pak. Yoga-yoga iki staminane yo ngene iki. Staminane nek gene Apri, terus Mimin, Gentari, iya. Sing ngene dhewe aku. Oh iya. Enek sing pengen. Apa? Ardi. Mau gak wani aku nek kuwi. Lah ngopo to? Wedi aku. Lah wedi karo sapa? Sumpah wedi. Lah ngopo? Aku lagi dudu-dudu tok Girap-girap. Lho. Kok didudoi apa kok nganti girap-girap iki lho? Videone dikirimne aku. Videone Ardi? Ardi ki? Lan Ya kok ganteng dhewe sak Indonesia. Pria gandengan aku. Hah? Lah kuwi lak napa wedok kok gantengan aku. Cak kucluk iki tadi. Heeh. Iya. Menika pamundutanipun Bunda Ayu Rahayu. Bunda Ayu Rahayu matur sembah nuwun. Mugi-mugi pinaringan sehat nggih Bunda Ayu. Rezeki ingkang berkah barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Iki main di Mas Ayu ki. Bunda Ayu ki asline Madiun nggih Pak. Madiun asline. Madiun. Ning sak menika lenggah wonten ing Australia. Oh alhamdulillah matur sembah nuwun. Padha Madiune lho jane ya. Heeh. Ini selalu memantau duit Jolaras Indonesia. Alhamdulillah. Selalu mesti transfer Nggih. duit sak yuta. Alhamdulillah. Dan kancane live TikTok mesti yo ngegip. Nggih. Niki wau Mas Dodo kok mboten tanggapan malah nipung to. Sapa? Mas Dodo komet niki wau lho. Wah, jalan dulu. Dodo komet piye to? Mas Dodo gak tanggapan nipung saiki. Heeh. Ayo Mas jenengan riyen Iya. apa kula riyen? Wiwitane yo. Wiwitane Handerek guguhe jan ra cetha. Aja ngono Mas. Apa? Aku brengsek. Ngono. Handerek sang peke Ya. timbangane turu esuk. Weh, Ki jare bar mendem apa antangin. Bar mendem permen antangin. Iya. Priya kok priya to? bagus. Aku kok priya to Mas? Madhep aku to, aku ki gandringen. Gandrung. Gandrung. Lah nek gandring ki Pak, apa? ngampil anu arite jenengan tau. Nggih apa? Damel gandring niki. Lah nek roman ngene iki jenenge apa? to? Gandrung. Oh gandrung. Gandrung ki prayaka Banyuwangi ki nggih. Aku laro jatri. Ya bener kok ya. Ayo langgake. Priya bagus kang olah budaya. Aku gandeng to. Tuanganmu cenanangan. Nyapa? Gak apa-apa. Aku Sinten sing badhe tumbas kethek anakan? bayi aku iki kaya menek uwit aku. Wit apa? Iki lho mancik pang iki aku. Kuwi tutup. Mas. Aja semplok lho iki kok. Pange. Pang jati ya. Oh jati kuat, jati kuat. Nah. Kuat. Iso mbok ideki ya. Ayah wit. Iya. Punya ayah dipegang loh. Maksudnya tangannya ayah wit ki lho kok ya dipegang. Oi! Ora. Aku manut cah. Sowan menyang Hmm. kutha gedhe. Seniman iki penak ya, Cek. Pripun penakipun? Wis diundang teko ya toh, Nggih. guyon gojek ning panggung mulih disangoni. Lah Lah Iya, ta. nggih. Jan- Dan penak ya ora kaya seniman, yen Seniman. rekoso ya ora kaya seniman. Kok iso rekoso ya karo Dan seniman? pas akeh tanggapane ya Heeh. ya iya oh. Heeh. Dan renek tanggapan ya merongos ning omah. Ya enek sambene no. Sambene napa jenengan? Nah, aku ngulele kok.
Nah, kuwi lho. Jenengan Heeh. ngingu lele. Iya. Weh, Aku yo ana sampean kok. kowe Sampeyan sampeanmu apa? apa? Hmm? Sampeanmu apa? Aku ki Ngopeni terapi, Mas. Terapi lele. Nang omah ki terapi, kok terapi lele terapi, Mas. Terapi piye? Aku teko zamane mbah-mbahku ki aku ki terapi. Dadi mijeti barang sing lemes-lemes kuwi dadi kenceng ngono lho, Mas. Iya. Otot. Terus bareng kuwi nek enek sing lara, mau sampean kesleo. Ngono kuwi tak pijet nyet tak dilat mulih langsung mari. Weh, lah yen anu sirahe mumet. Sirahe mumet ya ngono Mas, padha sing ndi sing mumet delok Ya sik. sirah. Buka sik. Nah ya nyet tak dilat langsung mulih ilang ndase. Oh ya. Kok ilang dase iki lho? Lah piye? Ya mari. Lah iya mumete. ilang mumete. Nah, terus yen sesek. Sesek sing nggondi sing sebelah dada Sesek kanan apa kiri? Sesek Kiri. ya ngono Mas padha tak nyet tak dilat let mulih mesti mati. Mari. Lah ya mari. Ya nanyang-anyangen. Iya padha ae Mas. Iya. Sing ndi Mas? Sing anyang-anyangan. Mbok Sing ndi? Tak kok Pak Dodo biasanya sing anyang-anyangen ndi? Aku ora tahu kok. Nah, nek kuwi engko ya tak nyet-nyet. Terus mbok dilat. Maksudnya ki jempolane kuwi ditaleni karet. Oh, Mas. Lah kancane didilat kok lho anu ngono ora. Nganu gak wani Mas. Lah ngapa? Moh. Kadasen. Ora. Terus gantian kowe. Suara wedok. Ngece aku kowe. Ayo. Kapan-kapan sampean cunceki macak banci ngono lho. Nah, Mah, apa enten ban? Apa enek banci setugel? enek. Engko regane ya setugel. Gah, Lho, dilat gogo malah cilaka. kena nggo trambul sasa. Kena pas loro pas ora semangat ngene iki sampean melu ngono lho. Bendoro. Ayo Nul. Terus nyap. Selendang kuning kang saking ukir. Iya. Ngapa? Ora lambimu dadak mbok kucir mbok anu ngene iki ngopo? Wis rada susut meneng ae aja omong ae kok ya. Wong lanang kok juweh ram iki jare nyaput. Aku sing ngakon buduwi. Oh iya ora apa-apa, Mas. Wani ngono, wani. Ora, wong besti ya. Oh. Saiki susut to? Susut, Mas. Alhamdulillah. Lah apa kebrangas uripmu? Ya Allah. Iya. Cangkeme. Iya. Ayo, Mas. Swara alah-alah swara Kurang permono. Kok ayo neng wasesa ngrung-rung Hangung rum. marang bendoro dia sulis dia pijer ngincang ake alis aku ora jawel kok ngene kandung pengin. terus tutup truk tresno Sesit Yo nyuwun suwantene Mbak Retno Cungpe. Ayo Mbak Cungpe. Ya Mbak Retno. Iya banci, Mas. mosok iki yo Iki ya banci. subalan to ya anu Hah? iya subalan Bancine dhisik iki. Operasine wedok dhisik iki, Mas. Iki Banci ta, Mbak? sukses. Iya. iya ndelok Apane sih mbok delok? nah nggonakmu iki kan subalan nggo atos Ora iki asli, Mas. Ya wedok to. Asli. Aku ndek anak lho no. wedok no Aku jan duwe anak urung lahir kok. Masa Lho iki aku meteng.
Masa to? Iya. Pirang tahun. Karo sapa? Aja ngomong lho ya. Apa? Iki anake Mas Wit. Anak Mas Wit? Anake Mas Wit. Kamu yakin? Anake Pak Wit. Itu gawenya di mana? Pak Wit dosen Jang. Pak Widodo dosen Kuwi dosen. Kok iso ngono ki lho kok ya. gawenya di mana? Lali. Sangke oke. Pak Wit sing ndi lali. Jenenge Pak Wit oke. Ya nek wit ringin, wit randu. Kethek apa piye kok? Ayo, Jong. Urip. Kok urip. Gak akan lupa yang ono ing lokasi Mas Unceng Mbak Mano. Nggih. Sinten? Niki lek dituruti piyai siji nyuwun lagu 4 5 iku iso bar jam 09.00 esuk. Lah dalah. Mila mboten kitang sak layang diaturke setunggal-setunggal nggih Mas Unceng. Nggih, ngabaken rata. Nggih. Keratan, nggih. Nggih, nyuwun pangapunten dumateng para pamirsa ingkang nyuwun lagu lumantar nawala nggih saking kathahipun anggen panjenengan sami berpartisipasi dalam rangka bersih desa ing dinten menika pamundhanipun saged aturaken sedaya. Ngono ya, Tru? Ya, ya. Kuwi Nanang kuwi WA aku terus. Nah, oh Nanang, nggih. Oh, Mas Nana. Pak kula duet. Nah, jare mantanmu. Hah? Iya, Mas. Iya. Aku wis malah nuntuni kok tapi. Kok jelek nuntune? Lah piye tak tuntun Al-Fatihah moh. Ya, Cok. Lah, ora ngombe kok mendem to cah iki. Mendem antangin. Sing disuwun ana lagon loro sing duet inggih menika Nah, terus sakit rindu kalian apa iki sitoke iki Jambu Alas Ninggal katresnan. ninggal katresnan nggih wonten. mlakune kok adomen to. Lah ngendi to? Kok digawa rono digawa rene. Ya. Nggih, nggih. Pun aman Mas Uncak. Aman nggih. Nggih. Saiki dadak kok kacamata barang iki nyapa? Damel anu kersane mboten kelilipen. Wah. Banyak. Damel tutup Pak, ngapunten lho Pak Kangkong. Apa? Nggih namine nggih marai nggih enggal niki namine. Jenenge anyar apa? Nanang SPD. SPD ki apa? Sarjana pendidikan. Sopo sing ngomong? Lah opo SPD apa? Sabda peteng dedet. Mas yo petengo wong lanang ki pinter lho, Mas. Pintere. Gerayah-gerayah to. Lha iki ngraya iki ya pinter. Ojo rono-rono jungkel kowe. Yo ben umbaren jlungkup yo ben. Ora. Sakit rindu apal tenang? Nggih, Ya. Tak duetke karo anu. saking nggih pamudhut Sapa kathah. jenenge? Ova apal Ova. Ova apal, Pak? Oke, ayo Pak. Nggih, monggo Mbak Ova. Apa wis Ovalina. sampean? Ovalina. Mbak Ovalina apa wis terus sampean Mas Nanang? Wah, ayu nyacat kualat. Oh, Ovalika ora Ovalina. Ovalika. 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 Akunmu TikTok apa Sampeyan Pak? semerep Tak to? follow-ne, Pak. Nah, Alah. iki wajah baru. Wong nguyuh editerne kok eram aku tak follow-ne iki. Oh, maksudnya iki dipoloi diikuti ngono lho, Dik Mano Hera. Beh. Nggih, Mas. Dek, Kok dek Dek Manohara. Aja ngono lho Mas, kena bojoku nganu cemburu lho. Mas Wit. Digarap anu ya, gamelan karo musik ya. Siap. Sakit rindu. Nek ora kepepet aja nganti musik tok nek ning wilayah Nganjuk Nggih, mergo. leres. Ya Nganjuk ki wah nek karo wayang karo gamelan ki minded. Nggih. Saestu menika. Nggih. Kula nganti saiki keten sing pareng mungun ya. Alhamdulillah tasih kathah yang ngancani kula nyambut damel kalian Nggih, panjenengan. alhamdulillah. Sebelah kanan Mas kiri, Waris depan Sugiono dulu. ugi rawuh. Nggih. Saking Surabaya. Apa roh? Mau tak delok nek. Monggo para kanca. Monggo Mas. Ya, Sakit rindu. Terima kasih Mas Nanang. Nuwun Mbak Ova. Cek. Iki kekno Nanang ki. Oh, nggih. Aku tak nyuwun waktu sedelo wae untuk menyapa yang ada di live streaming ya Mbak Mano. Nggih. Kuwatasangen menika ingkang dereng kula waca lan menawi dereng kemaos nyuwun pangapunten. Awit kathahipun ingkang samya nyuwun lelagon lan request
lagu-lagu pilihan Anda. Nggih, karena tanpa netizen kita bukan siapa-siapa juga. Betul. Betul. Nggih. Mriko Mas Simon dalange Seragen. Eh, Muga lancar terus Mas, sukses Dik nggih. Amin. Aku nyetel ning omah matur sembah nuwun Mas Ngadinu. Pondok Umum yang mapan ning Jakarta, selalu monitor setiap malam. Terima kasih. Wilujeng dalu kula Mas Joko Kedung Malang, Papar Kediri. Nggih, matur sembah nuwun. Saking Mas Joda, Pak, TikToknya kebenet. Oh, ya wis, Ken. Waduh, diloko iki. Anggerane aku mesti kebenet. Tasih monitor duwe Jolaras Indonesia Pak Marsono ingkang wonten ing Pilang Kenceng Madiun. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Ah, nggih. Tanggamu to iki, Mbak Manu? Pak Marsono. Nggih. Lan tasih kathah ingkang dereng kula waos nyuwun pangapunten. Yang diutamakan adalah yang ada di lokasi. Betul. Karena yang ada di lokasi langsung Sing monitor ya kersane sing ben nanggap piyambak. adalah Kila menika aku arep mamene karyane kanca-kanca Dujolaras Indonesia Mas Unjak. Ini nyebal saka pamundhut lelagon. nggih. Aku arep ngaturke garap gamelan Bali. Ning lagune cara Banyuwangenan. Oke. Nggih. Dadi tembangne karo Mbak Dita Intawati kelawan Budwi Kurniawati. Nah, Mbak Dita sing asli Banyuwangi. Ah, nggih. Insyaallah dereng nate kula sowanaken lagu menika wonten ing Jogoliwon. Mergo garapane iki rung enek utawa reng genep setahun. Ngene ya, Tru? Ya. Nggih, mugi-mugi meranani katur warga Jogoliwon. Nah, masalahnya kanca-kanca Dujolaras Indonesia tidak mau berhenti untuk berinovasi. Sangat kreatif. Nggih. Ayo Budwi karo Mbak Dita, loro sesigar Banyuwangenan. Men Banyuwangenan lagune ora mung grajakan, ae. Monggo lagu Banyuwangenan ki pirang-pirang akeh. Melu ngenalne karyane dulur-dulur sing ning Banyuwangi ya, Tru. Nah, ya diaturi jumeneng. Musike gen ngetutne karo gamelan, ya, Cak. Ya. Monggo sugeng midhangeten para warga masyarakat Jogoliwon. Yuk, jados.